Iki lho rek, tabun yo. Rumah modern tipe Torino. Ukurannya 6 kali rolas, hargane 500 juta. Nang mriko yo. Ready kari Pinanto. Tenang ya, pembelian omah iki sok kredit KPR Bank. Mek cukup 5 juta tok langsung proses publikasinya. Langsung ya, tabun nang omah yo. Sadurunge nang omahe dalan nih, Don. Weber ngene yo. Mobil simpangan wis ready, pokoke joget balapan. Soale apa? Gak apik, soalnya iki klaster yo. Nah, langsung ya nang omahe. Nah, kene iki soalnya free, pager sajingan koyo ngene iki. Tuh. Saya iki langsung lanjut brene. Asap lagi iki gigi menara karpote. Ontar liar ngene ben ben gak polosan. Bentuk masa depan wis koyo ngene iki lho. Apa yo? Nah, sebelah kanan engko iso pen taman utawa pen ravane dengan rasan-rasan tapi sing positif ya. Tandone wis ready ge joko-joko yo. Nah, saya iki langsung lanjut mlebu brand. Nah, Bob, sih masih kusin rek. Aluminium, rayap ketedas. Iki langsung nanggone area ruang tamu nih.